to ingkang dipuniki soreng tayub sekar wangi seni kerajaan kwaraan arsa madangi jagat umur mungut aning sapuncake bukir gerbabak bang sumirat kena soroting surya megolan gunung Sekar wangi dados yuk lanjut Sinurung setya atur lalangan karya panglipur muga bisa gawe raman jroning rawuhipun Ki Patirangga mentahun katuntun pekatik kalih Rajan Ki Patirangga mentahun sampun sepuh yuswa namung cancut tayo angrawuhi ing pati gladi dasan arsane dipreso sadaya para srenggenya gladi peperangan rawuhipun Ki Patirangga mentahun asul manggala triya dudu ing prajurit asli ramon kang dadi dalange ngati
Om wilahing awigna mastuhu purnama sidang. Awigna mastuhu sekaring hyang jagat karana Siratandha wasisaning Bathara ingkang tuhu kementar-kentar gebyar-gebyar sonaring tejaya tejaning Satya bagus gagah pitejo kang nembe kiwala miya saking saksana tapa brata. Kakak piteso kapunapa dadi patungling wonten ing Dipang Panorama iki sang Dipati sang Dipati sang rawuh pun anite kakak rimang patung guling ing Dipang Panorama kang satro kang pintar ana cancang burikono rumangsa mongkok bombong lan marengkang dadi penggalihku. Dan saben kowe lan kowe kabeh tak gawe supaya ngadhep ana ing papan gladi kene. Yo, siji kewala ora ana sing nglirake kang dadi dawuhku. Kabeh padha sumuyut lan semengkem ngemban kang dadi dawuhku. Oh. Malah kowe kabeh ora padha lirwa nguning nyaosake pangabekti marang aku. Yo, pangabektimu tak tampa ora mung liwat puja pangestu tampana. Jih, sanget anggenku nampi kula pundi wonten ing Putra Mustapa. Mugi dadosaken semat sami kula abiyatara dening ngarsa dalu. Yo. Yo sapetara suwi aku ora ngladi marang kowe lan kowe kabeh. Jalaran ana jejibahan sing kudu ndak ayahi. Mula sakwise aku purna nggonku ngayahi jejibahan, aku bakal niti prisa marang kowe lan kowe kabeh kaya ngopo olehmu gladi ing sabedina. Jalan saklung aku weling marang salah swijining soreng ya soreng pati. Kang minangka kanggo tepo patuledaning kabeh para soreng. Yen kowe kabeh padha gatekke karo soreng pati, pilan kaya apa nggonmu gladi, tak kira mengko yen aku mbok niti prisa ora bakal ngejenak. Nanging kowe kabeh padha mindhekno. Apa sedaning aku rawuh ana ing tekanmu. Kajaba aku bakal niti prisa, aku uga bakal meneng ngerti marang kowe lan kowe kabeh. Kawula pigatekno niti purna anggonku ambang sakati
wong muga paring daya pangaribo karya sela ringo awawiko riwasuka parisuka netepi darmaning wajib kabeh kawula kapadha sowan aku bakal niti preso lehmu kowe kabeh padha gladhi sabetiren kowe kabeh aja padha udah lehmu padha neruski gladhi yo padha terusno Kipatih nyaosaken sungkem bekti kula Yo pangabekti mustak tampa sing ngati-ati nggih lehmu gladhi marang kabeh para sureng nggih. cik sendika dawuh Yo, padha tresno lehmu gladhi. Cik, sendiko. Yo. Hey. Yo. Padha terusno. Kowe minangka patu dalem Malong Manggala Putri, mula kowe ayo. Yo, lanjut. Iya. Ho. Yo, pancen ngono kuwi. Ai.
dados yuk lanjut. Kate, mrene yo kowe. Kowe tak utus mangsuli leh ku ngitung saka siji mbaka siji. Yen kowe wis rampung leh ngitung ngomong lan batur marang aku. Ah, jan kongkonane. Tayo. Kaki. Kenapa ora nek nggon kowe aku lali. Piye? Jangkep ora? Ah ngapunten iki kledok kados Sindoro. Redok priye? Ah jangkep Sindoro, jangkep wah. Mangke tak paring dukon. Yo. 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 Iya. Iya. Sekarwangi dados. Yo. Lanjut. Dana Samarpa moring sukma Sinumaya winubya ing sepi nyimpen ing
saking liep layape ngaluyo indo pesating sumpana sumusuping rasa jati yo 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 lanjut kaya putula or pandriting turangga esti rekata reka wajal layu sepe oi no oh hey jatuh no oh no maan paman warnane dalan ing dalan akeh wong mati dipun aniaya binatang cocot terus sing kikir akari roko badan karinga linting hey oh ya hey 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 oh hey ya tuh yo oh barat hey yo hey oh hey hey
wanika para maju ora kula warta yen iki wong pilih kahane para maju yen tanggo kapara ngarsa Soreng pati, soreng rono lan kabeh para soreng. Mula kowe kabeh tak gawe supaya ngadep ana ing papan iki. Kajaba kowe kabeh tak gawe supaya gladi ulah kanuragan nanging uga ana wigati kang kowe lan kowe kabeh kudu mangerteni. Wonten wigatos napa Ndara? Oh. Mangertyo yen nalika samana aku didhawuhi dening Kanjeng Rama Sunan Kudus. Sing supaya aku nindakake tapa brata ing sakjroning 40 dina 40 wengi. Rene ing wengi iki wis gentur lan wis rampung kon kungaya dijibahan. Mula iki aku bakal nelakke rasa syukurku marang Gusti Kang Maha Kawasa. Aku nganake gebul bujana Andraina. Dadi mengko kowe lan kowe kabeh bisa lan kena mangan bareng ombe uga bareng marangku. Mula iki aku ngaturi Kipatih Rangga Mentaun sing supaya nderek mangayu bagya nekseni nggonku ngadani tasyakuran. Kaya jangkep pekadik uga tak timbali, para soreng uga jangkep padha sowan. Kajaba saka iku aku nimbali tangga paraku sanak sedulurku para putri. Sing kabeh mau padha seneng nguri-uri kabudayan Jawa yaiku kang aran beksa gabyong utawa tayu. Saiki ing wektu iki samukta ning jero kono. Mula ki sawijining pikane. Pre. Kowe tak utus supaya nglarapake para putri sing ing mengkone bakal beksa ning ngarepanku lan ngarepanmu. Minangka caos panglipur marang aku lan kabeh para soreng kang sirjenane kabeh para pandemen lan pamriksa. Dicano. Setika dawuh Ndara wajan. Kokonane wae jan marat jan. Kaya bayang pira ngono to jan ketak-ketak. Wis dadi kewajiban. Rumangsa mongko bombong lan marem kang dadi pengaliku. Jalan wis ketekan sedya penjenengan. Kabeh soreng kang padha sowan. Kowe tak sun mangset dadi siji marang aku ing sisih kene supaya ing mengkone yen para putri padha beksa nang ngarepanku lan ngarepanmu supaya ora dadono padhang sing. Oh, jeh setinggal dorong. Kipatih Rangga Mentaun mbok bilih mangke panjenengan kersa badhe nderek beksa ing samangke yen sampun tumepang ing wanci menika beksa bodril ngoten. Yo, aku mengko tak melu joget nggih. Nggih.
Mas, mboten muni setunggal, Mas. Sabar nduk iki mike kek nek iki. Aduh kakak Nek kene genduk damrene aku kang bakal nulungi pancene ngono prasaja aduh kakak kene genduk nyalam rene ya tolong ana aku damrene yo aku kang bakal nulungi aduh kakak tansah lewat pancene ngono luwe becik prasaja Pampori Rama Lomba Kalaga Sirap. Candri Slendro suara toto pitono aning kakal soro ing pandaran jawi Mukya Jati Saro kumpul aku ambabar tejo mindomoyo saya dangu saya tetro saya taken sang saya hangil sanyo tete jane para pangrito bekso ingkang angso asem bekso ing aso sabung pamirsa sing saya sing rukun rujak Pacaniro, wis para pangrito dasar waldo maksud yo becus pangadine busana lamun totinondo lamun kang wis dinul rek wong repak anggembang kakung alis yo nanggal pisan netro lamun kang wis nono ngrungi jangganyo mangkulan eh wondre bangganyo mau neko wakal cantri slendro wakate songo puniki kita ingkang kasebat kawistanan bekso gamyong tetayu di bekso puna ingkang rinante rinukit sor rinonti para pasis kuno para sepuh kuno pramila kauri-uri nganti kadhi nyambut yo ing wancunika jar bekso menika pantes lan suboyen yen to kanggo regikan suasana mring suasana kang kaya ngopo wae lan opo wae motan jatenoto sarwa jadolapen motan satino Gandrung kapirang mringsang Dyah Sulistya ayu ingkang endah Sulistya ingkang anggung kumantil kanthi padaning netra tumus ing tuntung nawa Singondulu singondelek iki padha kasengjem jalaran kang sarwa kang samya beksa sarwa mesam mesem terus nyadatin terus maju tanpa mundur maju lan tangguh sayo rukun nyambut gawe rujak
legan rojae wong ayu legan aja sungkan timen uripmu lumayan aja sungkan timen uripmu lumayan abang tur irama longgo galak-galak santri slendro apa dadi sungguh uga dadi sarana amanung jalur terus sing gatin terus maju tanpa mundur maju lan tangguh sing saya sing rukun rujak blimbing rujake wong ayu kuning kaya eling marang Gusti kang babaring kodo eling marang Gusti kang babaring abang turi rama lombo galak-galak santri slendro apa dadi sono uga dadi sarana manung lahir terus sing edaten terus maju tanpa mundur ayam tantra masawahane rojawone bumbune merica sawiji kakang putri kudu gamilan satiti kaum putri kudu gamilan satiti abang tur irama lombo galak-galak santri slendro apa dadi sono uga dadi sarana manung jalur terus sing gaten terus maju tanpa mundur maju lan tangguh sabaran narimo rujanan nas pantas dena wadai kelas tiwas lapoe wong ora welas Allah bapak tiwas lapoe wong ora welas galak-galak santri slendro apa dadi sono uga dadi sarana manung lahir terus sing edaken terus maju tanpa mundur maju lan tangguh sing saya serukun ruja dondong pantes dena wadai lodong ati condong kanggo dasar gotong royong la bapak ati condong kanggo dasar gotong royong abang turi rama lombo galak-galak santri slendro apa dadi sono uga dadi sarana manung lahir terus sing gaten terus maju tanpa mundur maju lan tangguh
ayam tentrem sawangane rejak tekan pantasen wadai benggan Sri Kamuryan tuwe kayo rakelekyan Sri Kamuryan tuwe kayo rakelekyan Apakah irama lombo galak-galak satri slendro apa datusana uga diadi sarana amanunggal aterus sing batin terus maju tanpa mundur maju Kunes wijarane rejanang karajae putri utama sarwa cetha labet mutan satinata sarwa cetha labet mutan satinata Panggone rama lombo galak-galak satri slendro apa datusana uga diadi sarana amanunggal aterus sing batin terus maju tanpa mundur maju lan Ngetan palingon apa setiane kelakon ya mas teraeng noto noto risang janan joyo kutril kutril ojo cail tur medakil ngetan palingon apa setiane kelakon ya bapak-bapak ojo ngejari baloron ning kalopo kutril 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 pareane orang kutril dur kepiye ya mas jiwa terto terto miciling anjolo kutril kutril janjo tali mondo manunggaling setian yang jana kawula lae kang jane kanem oranatin jane luno eone kutril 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 pingsan mongko kutril nangison nong arep kutril kok kaya ya mas aja leren yen jangane durung teko kutril kutril cedhak pak jare sikil jeneng ngarai ayo bangun ya mas ya kerumudia amudane sang prabu tresno legetrel getrel kayang melamu-lamu atine ayam yen lagi ketemu
ya mas ya saji seswa arane bangsun namola aku tril sanca tali wondo manunggaling setya negara kawula emane netrane netra mane jeno kotril pare ane arep kotril kok kaya piye ya mas uing jewa darareng tuto prayoga kotril yang kawacare sikil blarati sampir ke mae jarak ra ngampir ke ya mas ojo leren yen jangkane durung teko tril kangen berni manaka alun kejejer dut tambah kangen ya mas ya perwira amati alapun negara kutril mela molamu atine ayam yen lagi ketemu ya mas ya sakukune memati pikiran harjo kotril ngetan paling ngon apa setiane kelakon ya bapak traeng noto risang tanan joyo kotril nangis rasa arep kotril kok kaya saya ya nduk ya danone Tulung Dara, tulung. Kuping kula Dara, tulung. Wis. Ora tulang tulung, ora kuping. Napasmu kuwi mbok ditoto. Wagi kowe matur. Sore mati. Ono opo kowe kuping? Niki Dara. Kuping kula Dara dipun berong kalian tiyang ingkang blombaton harta Dara. Wau nalika kula Oh. Ipresetan ora waras. Dadi kowe mau agengarit kowe cekel karo pawongan sing kowe ora ngerti terus mbok perong kupingmu. Nggih Dara. Malah menika candali tawala nika Dara. Sore mati. Coba dipun nawal kang cumandal ning talimu iku. Nggih nika Dara. Aduh, sakit Dara. Sakit Dara. Monggo Dara, monggo. Yo. Ipresetan ora waras. Bebasan beksa burung paripurna iki sawijining pekathik serit tangis tetalu malah kuping jalarem kupinge mbok perung karo pawongan sing kowe ora iki trekae wong sing licik wong sing ora nggo tata
tataning watak satya. Yo, kabeh kaul kang padha sowan. Kowe padha anglungna jangkamu lan ilinger talinganmu. Nawala bakal tawaca supaya kowe kabeh ora padha kleru ing panapa. Nggih, nggih sendika Ndara. Oh, iblis setan ora mas. Dadi tulisan abang iki tulisan sing nganggo getih kupingmu iki. Nggih, Ndara. Wah. Warat. Rape ponan iin to katur mring penangsang di pati yo godhong cipang panolan yo tak akon urang dasar sakti pilih tandhe tuhu adil mring sami kabeh kawula kang padha sowan yen kabeh padha midhangake lan padha mirengke ora kleru nawal iki surasaning ngalembono yen aku satya kang wegik bagus sugih lan wicaksana nanging kowe kabeh aja padha kaburu seneng dhisik jalaran nawala iki ditulis kanthi dawa mula kowe kabeh padha midhakno ndak bacana oleh kumaca nggih nggih sendika Ndara mung sak titik cacat ira yo prajuritan wani gote wis rai gedhe emploke mon yo yen pancen digdaya waja kalamun wani yo tanding tiasa mring hati wijaya parat ratu pajangkaka loko iblis setan ora waras kabeh sore kowe kabeh padha midhaken yen hati wijaya pasang panangkapra lho ayo aku totong ruk ning satur kacul tanah pajang hati wijaya ojo mlayu hati wijaya amuk hati wijaya tampano setan hati wijaya ojo mlayu hati wijaya amuk amuk amuk
Bawa mlebu. Spesiale bodean nih. Kayak spesiale bodean nih. Kayak spesiale bodean nih. Spesial bodean nih. RCS Juro Biro Jaya Jaya